ampuh terbocah iki. Wah. Wah, ora kuat aku. Ya, ngatok kausan aku. Ya. Wah, loro tanganku. Wah. Aku kalah, ya. Aku sadurung. Ayo, aku walesen. Aku wis males ning ora pun. Marso. Wah, aku wis kalah iki. Aku rumangsal. Wah. Sakar mulai memusor aku ya nggih. Aku ora sambat. Lan mulane aku ora males dalam ujubku mau mung kepengin mirsani saiki wis sepira undhake kekabisanmu ya nggih. Aku tok polo gantang sing priwae monggo. Monggo nggih monggo. Waton isih ana garis sing tata krama. Yen mulingku tumandang aja nganti nunggu idune tenggak kula nggih. Duh ora itu. Aku tuh akan dipakai. Loh. Menungsa toto. Hati. Niat lagi ninggalan jiwana kelara panggilan salam. Tinang lega remeng sulem sore pampadan
Cahniyah ning paloka katiangit Mambang pangkas hulana pamandeka Wintang keliwa kusumaya sumarun lumrah kang sekarang kadijado Yai Gondonomo wonten dibantu Prabu iki kok ana Brahmana cacah 5 padha marang Pandhawa yen iki penanggone genah yen iki pandhita yen peciwane kok wis lumsek tur ora mati resik pengagemane Mara perbangen Yai wis dipun Kakang Prabu menunggu kisana pinantur harjo prataming Pandhawa Pancala ngene iki sama inggih Gusti Raharja sawan kula sakadang niskala mara kagih ngaku sire ketawa ngendi sapa kang dadi jeneng padha ngaku dewi-dewi kula inggih kula wingking saking ering redi iwana nami kula pun Reksi Darma inggih wonten wingking menika sedaya-sedaya kula Gusti iya jeneng kula Reksi Sarasa nami kula Reksi Nimpuna kula pun Reksi Suka inggih kula pun Reksi Rahayu Wanuhna aku Gondonomo inggih ana parigaya pohen Darana Sarasa Nimpuna lan Sira Suka Rahayu padha sowan marang Sri Prabu Durpada inggih malayan menapa Gusti minangka sowan Cemantaka minggahing pandhapi marak Sang Prabu Durpada wigatos badhe ngunjukaken sumpen pesanipun Sri Prabu Durpada kajaba saka kuwi aku sak sedulur papat iki bakal ngupu sayembara Raden Gondonomo jalaran kepengin goleki jodoh kanggo Kakang Reksi Darma kajawi saking menika langkung bilih dipun paringaken Sang Dewi Durpati kawula suwun minangka dados semahipun kadang sepuh Kakang Reksi Darma menika Gusti iya bener kandhane adikku Nimpuna sing jeneng Durpati tak jaluk dadi bojone Kakang Reksi Darma kanthi aku kudu nupuh sayembara Raden Gondonomo iya jagat Dewa Bathara para Brahmana iki apa padha ngaya ora atur apa piye uripe wae katon masyarakat teka wani ngucap nyuwun para krama Pantu Prabu Durpati lah iya apa meneh si Gagah kuwi matur bakal nuku sayembara ning Nyai Gondonomo apa kira-kira wis ora kerasane donya lho iki para raja para satriya sing wis kulina bondo wae padha kalah karo Nyai Gondonomo mongko iki Brahmana ora tau perang gayane mung sembahyang kok arep nuku sayembara kuwi apa ora kuwatirake kaslametane panjenengan sak sedulur ora gelem tak tetaken peperangan ning sapa-apa dene aku bakal nuku sayembara iya bodote nggon seperti marang sedulur tuwa kang wis dewasa kula kudu tak goleki bojo sabab nggon wulan tata krama wis ngandhakake menawa sedulur nom wajib bekti marang sedulur tuwa kang dadi ijoli wong tuwane kane uripku sak sedulur iki wong masyarakat mlomo ninggal marang tata krama beda karo wong sugih wong sing kebandan
ora moksa yen tandane mau bisa kanggo ngina wong lan gedene kena kanggo nuku wong masyarakat. Mula kala masane cacane rada gendung kumalungkung ngentengake marang tata krama. Monggo yen gelem ngerti tata krama kuwi bisa ngedohke marang panjenengan. Kowe lha dalah nyapluk alus iki. Bener kan isi sarosa iki. Parsidarono kula Gusti aku arep takon karo sira. Raning sira iku Brahmana mesti wae sirik marang ujar kagorowan. Mula wangsul kanthi jujur. Iki badhe ndang napa Gusti? Wong papat iki yen karo kowe apa sedulurmu tunggal Yayah Rena, apa tunggal eyang, apa pitungan kang wis becik lan raket. Sesamane kuwi aja goro. Sabab Brahmana kuwi yen ngucap ora jujur bakal ilang kasutapanmu. Inggih Gusti, menika kadang tunggal Yayah Rena. Oh, tunggal Bapa Biyung. Nggih. Dungo apa yang mong papat tulang kabeh iki? Inggih Gusti. Bocah loro ketoke kaya kembar kuwi. Karo sira apa tunggal Bapa Biyung, apa beda ibu? Tak jaluk aja goro langsulmu. Inggih. Mriki piye? Menika benten ibu Gusti. Oh, beda ibu. Inggih. Adimu Sarasa mau matur menawa sedulur tuwa kuwi dadi jaya wong tuwa. Wong tuamu isih wutuh kakung putri apa wis ana kang sida? Ayo matur sing jujur. Kabeh ora ilang tapamu. Nun inggih. Priwi. Tiyang sepuh kula kantun Biyung sekali bapa kula sampun seda. Wis seda. Inggih. Lan priya mangun kang kanggo hatrumang. Pitakon karasan. Tak elingi meneh. Tuan sulamu aja goro. Eling mogor pisan bakal goro selawasi. Lan wangune kowe ora patut yen dadi wong sing ora jujur. Perkara sandangan kuwi rak mung kanggo aling-alinge nganggo. Ning menungsa kuwi ingkang baku ana nggo jiwa lan watake. Kuwi rak Pandhawa to. Pandhawa to. Ini papatuk senapuan. Salah. Mangkat kuningan kuning manungsuning mawa manusik kewono anakku nggih Puntadewa Bratasena Permadi lan sira pinten tangsen kaya bisa-bisane sira padha nglakon dadi Brahmana kaya mengkono to kulo. Lan sakit temen oleh ngrasuk busana kok kaya wong papariman. Oh, anakku nggih, anakku Pandhawa. Pun pemundhut pangapura dene ucapku mau rada kraduk piangkuh marang sira ya nggih. Lan iki dadi piwulangku iki. Jebul derajat pangkat bondo-bondo kuwi ora kena kanggo sesungaran. Menawa malah kewirangan ora kajen uripe. Malang tulantu kula sakadang nyugung pangapunten dene sowan kula dadak mesing wonten Brahmana
lapet anggen kula mestuti dawuhipun Kanjeng Hyang Abiyasa ing pengajap lan pangkosakadan sampun ngantos kauningan dening para Kurawa Paman Prabu mengkono nggih kasurane pancen mengkono kulo buktine para tamu kabeh padha lagi guningani marang para kuwan kabeh para raja liyane Larti jero Pandhawa nggih. Panjenengan wektu iki Kanjeng Ratu pundi ana ngendi nggih? Wekdal menika Kanjeng Ibu tasih wonten ing Manahilan ladane Kacakra nderek dhumateng Kyai Jroko Lamon. Oh, atal. Kakang mbok pundi, kakang mbok pundi. Rondo ratu kok kedaran-daran. Pendhoyan ratu kok do kesraki kepilah kok iki. Muga-muga bisa tutup anggone Kanjeng Ratu Jimat menawi kula sakadan. Ini sembah nuwun Paman Prabu. Kejaba sapa iku? Malah nduk ngarep apa sing lahir batin nggonku kepengin gawe adu wernaji Drupadi kula dewa. Kula linggih pelurahipun Paman Prabu Sudarsima. Kula kula Kakang Prabu kepiye putraku pun terlalu batin gue bakal ngomong putraku Drupadi apa Yesus kok terus olehku nganaki sendoro perang Yai Kakang Prabu piye kula sanes tiyang ingkang uta ing kesaenan kula sanes tiyang ingkang tuli boten mireng pitutur luhur kula ngrama sampun potangan budi kang swagi Sinpandu Jiwanata inggih guru kula Kakang Prabu selanipun kula dados waranganipun Sinpandu Jiwanata boten sekedhik calon tami balat kasekten ingkang kula tampi mila kangge sedaya kula wau kula jabel sayembara perang Kakang Prabu selajengipun mugi wonten keparing paduka Kakang Prabu anak kula Wara Drupadi punika kadal ngopi kantuk anak Puntadewa Kakang Prabu anak cokor sewu wah hatiku di kuwis jumpa karo batin ku Yai. Pun kakang uga ngrumangsani potangan budi lan salaki Sinpandu. Nalikane pun kakang pinanggih sepisanan banjur kinanti sewananing Praja Ngastina pun kakang nderek Sinun Prabu Abiyasa sang Kresna Tirtoswana. Kang nunggir Puntadewa kula Paman Prabu. Kang Paman Gandara wis kepareng ngurungake sayembara perang. Dina iki uga sira ndak dawuhake lan adimu Drupadi tepo dadi garamu madhep praktek gelahan nggih Puntadewa monggo dhisik agyat risang kapirangmu renang kul kinempit empit kepriye Bratasena aku ngaturake tarima kasih marang Paman Drupada dening Paman Gandamana. Nggone wis nuturake rasa tresnane marang Pandhawa. Wis aku mertilake panurunku. Tak jaluk Paman Gandamana kepana marang tembung sabda Pandhita Ratu. Sira iku satriya. Satriya utama kuwi yen iya yen ora ya kudu ora. Tersilah batin kudu padha. Monggo cakat wis kebergen pun dari Paman Gandamana ngendhaki sayembara perang. Karena ngapa durung mula kang ngasorake kok banjur tok jabel. Monggo isih wong kang bakal nupuh. Mula Paman Gandamana yen wani ya aja diedi, yen wedi ya aja wani-wani. Dene kanggo Paman Drupada tak elingke. Kowe kuwi ratu tingkah lakumu tansah kanggo aku adaning wong sak negara Pancala. Tak jaluk tumindakmu aja sok ngemban cinjing lan siladan. Kuwi ora kena. Ratu tumindak kudu adil. Bisane adil. Piranti hukum melawan ganjar. Yen para ratu liya oleh bakal karo Drupadi padha nintaki ngutus sayembara. Kena apa kanggo marekaken kok banjur diwurungi sayembarane. Kuwi jenenge ora adil.
Kejaba Radil padha wae Paman Gandamana ngremehke marang Pandhawa. Dudu carane Pandhawa ngrabi anak wong kok tanpa pitukon. Bratasena ora ujuk yen bar kakang oleh rabi mung glundul semprong. Nadyan Pandhawa ngrumangsane ora nyanding bondo ning kaprawiran isih teka jiwaning Pandhawa. Mulai Paman Gandamana isih lari batin tresna lan isih welas kelawan Pandhawa. Sayembara kudu dileksanakake. Mung kari milih Paman Gandamana kepengin diladeni sapa? Bratasena apa Perpati? Aja milih kakangku, dheweke ora tau perang. Aja milih kembar sabab dheweke isih bayaban durung ilang pupuk membuyangi. Kadyatur miturut manut sumarah mring Gusti Bewatala iya jagat dilapor. Kepriye Gandamana? Lumenang Kadyatur ing Bratasena ya Gandamana. Lakati satripun anak kula Bratasena Kakang Prabu. Saten aku lho mboten saged ninggayatripun Dimaka Prabu. Nggih Bratasena pri bareng tak pikir karo bener aturmu kulo. Yen manggonmu pun tangan ora sida njabel sembara terang. Tetep tindakake meneh. Yen pun paman karang milih. Aku pengin nyumurupi saiki wis tekan sepiro kasudiran kaprane Bratasena kang Krudi. Paketan iya mung sedilo. Nalika pun paman isih ana Praja Istima, rekane aku uga melu gembleng marang aku Bratasena. Mula pun paman pilih sira kang mlaji marang pun paman Bratasena. Aku kalah lho ya nggih. Tumipun sang kanjeng langit kelap-kelap katon. Lerikin sanging samawet bandung. Ojo suwen metu marang Blatar ojo ngawat. Aku mupus ae marang kanggo bar kakangku. Yen mantuso mantu sangya utomo Pulo Bratasena sawise mapane Blatar Raja Genteng ngawat tak ambali meneh. Perang iki mung kanggo peneping tata krama. Aja nganti dikira pendhus ngringkus ya nggih. Weteng ayo tindak ditindakake bondo yuda. Ngetokno kapisan wae Bratasena. Aku kudu bisa ngasorake Paman Gandamana kanggo gawe mbar kakangku dina iki.
ampuh ten bocah iki. Wah. Wah. Ayo. Wah, ora kuat. Ya, ngatok kausan. Ya. Wah, loro tanganku. Wah. Aku kalah, Gen. Aku sadurung. Ayo, aku langsung. Aku wis males ning ora pun. Marso. Wah, aku wis kalah iki. Aku rumangsan. Wah. Sakar mulai memuso aku ya, Mir. Aku ora sambat. Lan mulane aku ora males dalan ujubku mau mung kepengin mirsani saiki wis sepira undak ing kehabisanmu ya, nggih. Aku tok polo gantang sing priwae monggo. Monggo nggih monggo. Waton isih ana garis sing tata krama. Ya monggo lingku. Tumandang aja nganti ngungkuli duri tenggakku ya, nggih. Nduh ora ijo. Mama itu akan menungsa toto hati Swakayan Denya bilang manis Watangan irayong kumho tuceng Alahnya maratani Menungso sing wis ilang kota krama berkesimo Aku semeling apa karewe aku tok kula sora tok sakarat watara jemburu masak duri tenggak lah kok kowe malah jarak jambak rambut nganti ubar gelungku iki padha karo kowe ngino nang kene ngono golek menang aku ora elek ning ora menang yo aja ninggal marang tata krama menangmu aja banjur nabrak waton terus amplak ora yang rata ajar nganggo koyo ngene iki munasu gendung batok ya terusmu aku ora seneng anakku dadi wong gembel sirahe anak ngono aku ora kuat aku mau tindih koyo ngene dadaku ampek nganti aku ora ditambah aman ora hidup wis tega marang aku wis ora kok ora ketemu kowe terus ngono. Aman. Ora aku ora kuat. Aku ora kuat tapi kowe ngono. Napa kok mirah hengsen prihatin mas kok kumijil. Tuhan tanpa karya senari makan Gusti Guru sak sekarya sumawur kangge mati
nalika sekolah dan Bratasena sambat kerantar mabedatan kiat tinindyan Sang Gandamana sasatiran bayu petik Sang Bima Sena awit Raden Gandamana daya ninggilan sinatan mata aji blabak pengantol-antol milapan ngrasing Sang Bratasena sasat kaya dibleki gunung anakan lapas saking datan kiat ngampah astami Raden Bratasena nduwe datan dadanipun ngeri Sang Gandamana saking rosane banyu duwa datan jinarak pengaku Pancanaka tumacet ing badaning Raden Gandamana ngantos nerapas dhateng jantung bahkan bebet musing jantung dilalui hancur temah Sang Gandamana rebah tanpa daya sikil mengokso Sang Bima Sena ngumuli tanpa dawi sena Walana dhuwur hidup iki rasa pemacara iki aman aku ora kuat aman walolo aman aku ora kuat aman Tata Yai Mama aku jaluk pangapura aku ajarak amal adikku di Yai Gandamana eling ngedi paman parmirsani kula Puntadewa paman Gandamana kula perhati paman ayo tangi yo paman Gandamana anakku nggih Bratasena kuwi sing tak kegadang ngumpul marang wong tuamu aku nonton pasorehan aku banjur kelingan guruku ya tuamu Kakang Pandhu Bratasena aman aja ditemu kaya ngono ayo tangi yo lu diramu nganti semono akeh sing sapa anggamu Yai parengi metaman Gandamana iya iki sing tak golek inggih aku rumangsa bungah dene anakku terus mundhak sekabehe Puntadewa ndi kula paman anakku Puntadewa nyedak mrene ya nggih inggih paman kados pundi pareng nyuwun dawuh paman aku titip anakku Durpadi aja tok sia-sia ya nggih nadyan kaya anake Kakang Drupada ningkah ya anakku wiwit cilik ora pisah karo aku ini sendika paman sing tak paringi tandha tresna kang arupa kalungradya musikaning warih kang tak kalungake iki jupuken nggih jupuken Puntadewa daya kasihati nesu wis nesu tenan lamun kalung mau tok grayang sing bisa wujud denawa gedhe ya nggih Puntadewa matur sembah nuwun paman atiku kalung robyong manik ing warih wis dipundhut
anakku Puntadewa. Bratasena pitanar. Kalinganmu cedhakna tutupku kene. Siwa tak tinggal yaji Bandung Bondowoso blatek pengantel-antel langkung kabener. Kang kabeh mau nggo entuk peparing saka Rama Swati Kakang Pandya guruku. Kini nganu tak wisiki marang kowe Bratasena. Cara durung kandhangku. Iya, wis tak tampa wisi haji Bandung Bondowoso paman. Iya. Permati kula paman sila tak paringi tali asih yaiku Haji Sepiangin. Taringanmu cedhakna tutupku kene tak wisi ngomong Haji Sepiangin Permati. Perhati ini sampun paman. Iya syukur bagi sewu Kakang Prabu Drupada. Piye Yai? Piye arep matur pelapor Kakang Yai Gandamana iki. Promaos bagi mulya pun Gandamana dene tasih nipati anak kula Drupadi kadal kaliyan anak kula Puntadewa. Kakang selami kula nderek paduka mesti kathah kelatan kula. Kula nyuwun pangapunten Kakang Drupada. Yai Gandamana, Yai datang berluput marang Kakang, ora diluput marang aku Yai. Upama agung pangapunten marang Siadi. Nggih. Anggo utamane Bratasena. Pilanan Gandamana selawas murid kudu terus rukun yo nggih. Aku titip bangsaku, aku titip negaraku, aku njaluk amit kabeh padha temu bahagia mulya. Aman. Sang Prabu Drupada saha Bendara kula Pandhawa sawetawis wekdal paduka ngetuni dhumateng sedanipun Raden Gandamana nggih monggo. Jalaran salanginipun gesang boten badhe pinanggih malih wonten ing Adiyapada. Namung mugi kalundingan bilih kita sedaya menika duka bingi menapa inggih badhe nglampahi sedherek Raden Gandamana. Kasunyatan ing donya menika boten bareng langgeng. Mila sampun kesupen keparang sami ngupadi sangun ingkang sakatah-katahipun luwih piwulang agami ingkang sami dipunrasuk. Ingkang mangke kangge selalu sanipun kang hamarga gesang. Namung ingkang ing mriki kita dipun emutaken lumantar lampah Gandamana sayembara inggih menika tiyang saged danupi tembung sabda Pandhita Ratu. Tiyang saged gadhahi budi luhur harep utami. Tiyang saged ngurungkepi dhumateng kaprawiran.
menawi tiyang sedayan menika sampun wonten campur asmanipun Gusti ingkang nyipta jagat sampun boten saged dipun alang-aling nanging menapa kemawon pangudang pamuji kula para kadang kula mahasiswa-mahasiswi babagan saking Munindra mugi saged mendhet hikmah pasaping lampahan menika sabubare ngringgitan Munindra Jaya Unggul ngrembaka mangambarun asmanipun kadidene puspita ingkang wonten ing Taman Sari dene kula sakanca ingkang ayajib numaosi kathah kirang kepatanipun kunjuk dumateng Bapak Rektor sajajaranipun dan para pamirsa para miyarsa pun semar sakanca nyuwun bumi samudra pangaksami minangka tuturing atur monggo sanes-santi sepisan mardika tetep mardika salamina akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.